Halo geng, masih bersama kru Pengilue, pemuda kreatif masak besar atau makan besar geng. Masak sayap atau suwiwi cakardas 3 kilo langsung habis geng. Ini masak rica-rica, masak besar bersama pemuda kreatif. Oh diguri banyune geng. Ya nek ngono lho. Cek pal iku wae. Wis amene kae cek ya. Tapi ya panggah dadal kok. Enggak ya panggah entek. Gak mungkin gak entek. Pilih gurih kan. Kayak kopi sih. Piye? Oh ya. Balung dikelompok nek kono kuwi ning kali. Pakane kucingnya gak gelem. Kucing saiki kok gelem mangan balung. Kucing saiki mangane pur, Pak. Agak pur wis gak gelem kucing saiki. Manja kucing saiki iki. Ngomong ya. Oh iya. Awe cek akeh lah, entene pisan. Ditambul ya jos wi. Ayo. Jos ditambul. Tapi pedes ya. Pedes ki mong. Lombok sak kilo kabehne piye mong? Pedes tapi rada enak iki. Nah iki. Wes sarene wetenge wis padha wareg. Arek ngopi, rokokan, debat wes. Debat ki engko delengkas pengacara teko. Donature delengkas teko ya kok. Iki tinggal ngene wajan sik sakmono mbane kae. Kono senengane blutru kok, agak blutru gah ya. Ya mayar jane tapi kan ya angel golekane blutru. Aman teng warak arek debat tok iki. Oke, geng. Ngono ae, geng.